derajate wong ana sing enak uga ana sing gak enak. Tak jaluk ae sing enak. Ayo padha eling barek tanggane sing gak duwe. Luwe-luwe sing gak duwe aja nemen-nemen oleh ngresula. Ayo mbudidaya lan usaha. Ya apa bisane urip mang kaya tangga tanggane. Pokoke wong urip nang alam donya gak pek pinek barang liyan. Soge durung karuan, mati sing wis mesti. Asal hati-hati ya slamet ngono ae. Sogang dalodo matang para amreksane kampalan kula sare warni Pancasila filsafah bangsa sing utama nadyan kita wis merdeka ojo ninggalno bangsa soro sapete digawe obat nggo ngelimbang wong Sara satite
kanggo sambat kanggo membangun negara Kreta londo tako gele doet setali digowo nang pasar totolan dogo ayo dianggone nduweni ati ojo kasar duit setali digowo nang pasar toko nombako saaso duweni ati ojo kasar mundak akeh mung wayam magrib mutaro pat kari loro lagu oke nanti mumpung seurip ngakonono sat kanggo sangune besok aneh ana dideh dirobong laler jaran sesek jaran kepang wong
wedok sedih lungguh tenger-tenger duit blonjo wis entek gawe nyaur utang jaran sesek jaran kepang mangan jenang jerone bali duit blonjo wis entek nggo nyaur utang mikirno wong lanang gak tau mulih mangan jenang jerone bali kembang gempol disuwir-suwir anane wong lanang gak tau mulih sebab kecantol nok warung kiwir-kiwir. Jarine dulur kene sing nonton bare sing lanang. Mesti sing lanang disenggol. Oleh nyenggol ngene, kalau cak rungokno kidungane cak tolae kalau. Jare sing wedok, sing lanang semaur, gak iso. Alah. Oh lanang saiki are. Pancen dipikir ya bener. Wong wedok tresno nang wong lanang, gati madhep mantep nang wong lanang. Tapi nek wong lanang gak jowo nang wong wedok, pompong durung anak-anak anguri jene. Nek dipikir ya ana benere ya. Sing tak kuwatirno gak apa. Wong lanang niku lho, wong lanang Surabaya. Nek sik durung keturutan kekarepane, sik durung keturutan dadi bojo, omongane wong lanang manis barek wong wedok. Wis tadi kon tak rabi. Gak bakal gak aku sampe rabi maneh. Iso kon tak rabi iki dadi selawase urip kaki-kaki lan nini-nini. Niki wong lanang. Omongane wong lanang nek sik durung keturutan kekarepane. Tapi nek wong lanang wis keturutan kekarepane, anake akeh, kayane gedhe, polahe luar biasa. Ana kalane wong lanang sampe lali nang bojo disebabno kecantol barek wong wedok liya. Ana kalane wong lanang lali nang anak disebabno kecantol barek tesene. Aku ngerti dulur kene. Angger porik barek sing wedok anak digawe royokan. Angger geger sing lanang anak digawe rebutan. Umume dulur kene iki anake barek mbokne umume lho abot anake. Tapi nek kangge kula mboten, anak kali mbokne nek kula lho abot mbokne. Udan-udan are. Mendung peteng pulau beloro sailan boten borong kerso. Ulan-ulan suro, udan durung terang-terang,
Sawah durung panen, pabrik durung giling. Jarine wong kene laip, jare wong kene paceklik. Tapi semonone maneh aku ya gak putus asa. Senajan laipo paceklik wong penggaweku kaya ngene. Pokok ati-ati gemi. Nek ati-ati lan gemi kaya setitik iso temonjo. Wong urip gak perlu angsa-angsa. Senajan kayane gedhe, tapi nek wong lanang antara wong wedok gak iso umpul-umpul, gak iso simpen, ya percuma. Senajan kaya titik, nek wong wedok lan wong lanang ngerti, iso dadi lan enake. Tapi nek ndelok uripku tambah suwe, tambah rusak aku iki. Embong durung didandani sampai didandani ya sik pancet ae aku. Tapi untunge bojoku ngerti, wis tacak sabar ae. Saiki peno sabar, lho sandandane wong sabar ngono kasane pangeran jarene. Mas yo panganan, sak panganan aja ngresula. Mangan gano iwake paribasane pokoke wareg. Pancet tak pikir ya bener bojoku. Dina Kemis mangan. Wong atase keluargaku iki 6 bare anak. Adang setengah kilo dicampuri godhong puhung sak keranjang. Dina Jemuah ya ngono, adang setengah kilo campurane godhong kangkung sak keranjang. Dina Sabtu keliru antarane. Adang seprapat dicampuri kecubung sak keranjang. Mari mangan ngiler ae aku. Mbok areken mbok mendem aku iki. Alah. Tapi nek dipikir maneh gak perlu ngersula. Satu-satunya jalan wis ana paribasan. Potene beras teko desan sak kancane, luwe-luwe pintere menungso saka pergaulan lan tukar pikiran. Pokok gak pepi nek barang liyan, asal gelem bergaul, gak kurang pengalaman. Bumbung sik sore, Ludruk Sariwarni main nang ngene kene gak suwe, api pindah nang daerah Mojosari nek gak Mojokerto. Coba tak melaku-melaku bumbung terang, gak medhok Tikle, nek medhok Ratno, gak medhok Ratno, nek medhok Untung. Budal. Ayo Bang Dik. Orkese ku Dik. Ayo Dik. Ayo. Ayo iki. Kemenyek iku samro Dik, ayo Dik. Nemen kok kan iki. Nemen kan iku. Aleman kok kene kaleman kon iki. Kacang oleh seringgit iki lho kemenyek kon niku ya. Ya apa kon niku rek wong mosok atase menungso kon mangan kacang sampe entek 10 gendel iku lak nemen aku niku. Ayo Dik jelas-jelas. Ngerti aku. Gak polisi tok gak abri duweni pos, gending kudu ana sing ngeposi, kudu ana sing mbawani. Coba kerambyangane. Arjuna ngerat nek Permadi penengapan Andawa Arjuna loro bojones sirekan diklawan Sambodra Mbodra alayu iku lak trawe iku rek nemen kok kon iki karepnya iku lho ya apa sih Dik tak ya ngono sing ngempul ngadep rono ae ngerti aku mbok gadingi ya. Iya, awakmu sing dodol aku sing nuku sawangane, Dik. Si gegentos kang kocapo, si gegeng gending kocape Ki Dalang. Ki Dalang ngocapaken bab lampahing Raden Gatotkaca. Nemen kok kon iki. Raden Gatotkaca mlebet wonten salebetipun Wanadirbaya. Apa teges Wanadirbaya? Wanalas gedhe, baya pekewo. Saking gedene alas, saking gedene pekewo Raden Gatotkaca mboten kagak mlebet wonten salebetipun Wanadirbaya. Nemen kok kon niku. Raden Gatotkaca ngedalaken aji-aji liwungan.
Apa teges aja jeliwungan sendakep asta suku tunggal asta tangan suku sing tunggal kumpul dadi siji plak aja mati ngadeg nemen kon iki. Kon niku nemen kon niku Dik kata ana Tarzan India iku apa kon niku. Tapi jane critane wong mati ngadeg taliyane wit-witan mati gagar. Kocapo saking petenge mendung saking gedene angin lampeng Raden Gadut kocok deladak kesasar nang warung Dorjo. Temen kok aduh mbok iya kapan kapokmu ya rusak badan saya iki lane. Arek-arek iki ya apa sih karepe iki lho? Gak tau nonton film India iki bar arek iki. Wong jula-juli kok wayangi iki lho. Aku ngono lodruk, Dik. Masalah temen-temen kon, Dik. Gak kapok mangan suda kon nek koyo ngono. Lodruk iku Dik tabane jula-juli apa olah apa mbok wayangi iku lho. Nek wayang tabane koyo ngono iku mau. Aku mbok kira dalang swata iya. Dalang sing RRI ya main nang ngene kene nek ana wayange anakmu tancepno gedebok lah ngono jula-juli Dik masalah kon nemen kok kon iki tuturane cok cengkal-cengkal mundak dadi arek sing bodho wis lumrahe wong lanang nakal aja ngerusak sing duwe bojo marakno linu pecut sebetno durung kabacut tak elingeno durung kabacut tak eling nemen-temen kok kon niku nemen kon niku temen kok ngrusak wetengku kon iki nemen kok kon niku wong jula-juli kok tabuh ngono iku lho iku lak tabuhane kemanten giro talun niku iku arane kebo giro Dik nek kemanten teko ditabuhi kaya ngono mau lha wong aku lodro kok mbok tabuhi kaya ngono iku lho rumah sama ki kemanten iya aku kemanten lanang iya nang rabi bebekmu ngono nemen kok jula-juli Dik masalah jula-juli iku lho na iku tri ayo mole ngedol rono ayo mole ngedol rono aduh mbok sakakno Marquez antara kon iki masalah Dik kon iki lho cek nemene lak ngono kon iki wong nabung gendeng kok gak iso iki lho kon lele tau no RRI mosok atas nabung ngono gak entos iku lho aja ditabuh ijen ditabuh kabeh lak ngono
Iku lak prautu tangki liwat iku. Nemen kok kon niku nemen kon niku. Sing genah. Tri ayo mule ngedol rono. Ayo mule ngedol rono. Rono. Ayo mule. Enake. Enak kok saestu enak aja gitu. Nek mboten percaya sampean genteni tanduran mriki. Lapo lah. Melok lah. Sing lali ngelengano ngano abape mambu keningar. Ababmu mambu kedawung. Melok lah. Mabur melati harum nyem. Nek esuk gak tau sikatan. Masih apa untukku apik timbang tekmu koyo cakil. Melok lah. Olah apa barang kon ngedung tak rungokno teko kono enak. Aku ngedung kok mbok toleh iki lho. Sepisan tak sepuro. Ping pindho tak sepuro. Gane ping telu tak bungkem kon. Kon mangape ngedung ta. Lah rumah samu kate nyaut orong-orong aku. Ayo ngomong. Ngedung. Lah ya ngono ah. Kate ngedung lah aku tak ngedung. Iya. Kon mang ngedung tak rungokno iku teko nggone mburi. Iya. Lah aku ngedung iki ya rungokno, aja sampe gambar rungokno sih lah. Kon karo aku lak kanca sih, budal wong loro mulai ya wong loro lah. Upama kedung aku mang kon gak gelem rungokno ya apa engko. Salah bener aku mosok ngerti ta, sebab kesalahan iku gak iso teko nggone awake dhewe lah. Salah.
Lho lah iya aku iki tak ngedung rungokno ngono lho. Kon nang ngedung tak rungokno teko mburi lah aku ngedung rungokno. Aja sampe gambar rungokno nek kon gak rungokno ya apa engko. Upamane aku ngedungi salah masa erut aku salah gede. Upama salah gak bener barang iki ya elingno aja nganggo sungkan lan tebeng aling-aling dadaku. Wong kon niku ya apa setung nemen kok kon niku. Kok nemen lho lha apa? Ngedung, njaluk ngedung dikongkon ngedung ewes sae. Lah iya tak ngedung. Nang ngidunga. Ngedung aku. Kidunganmu mang kidungan apa ae lah? Alon-alon ae. Kon niku Wong loro ta iki. Iya. Ngedung ayo gentenan. Maksude Supaya gak krasa abot. ngono ah. Mari awakmu, Terus aku. mari aku. Awakmu. Iya. Giliran ta? Iya. Iki rane gendong Indit. Indit. Iya. Dadi kabot. Heeh. Mari kon, aku, Aku. Jenenge wong loro. Iya. Enteng ya ayo disangga, abot ayo padha dilakoni. Iya. Aku tak ngidung ya lah. Iya. Kidunganmu teko mburi mang situk lah gak seneng aku. Mendung-mendung mang lho. Nyaluk terang kok omonganmu mendung-mendung. Dari Yogyakarta menghubungkan langsung dengan Jakarta. Selanjutnya menuju Surabaya.